dadi RT. Nah, sebagai RT, aku warga. Lah terus apa hubungane? Aku wargamu. Lah, carane iki yen sida dadi RT. Harapanmu apa ning warga? Ya digawe mulya to wargane. Dikeki sing enak-enak. Sing enak-enak. Ya contohnya kesusahan ngono kae kan. Lah kok iso ngeki kesusahan ning warga? Lah wis piye RT-ne ya ora enek apa-apane. Berarti RT-ne ya susah. Lah RT-ne susah kok malah kon mulyake wargane. Tapi malah susah banget toh. Contohnya warga mbok gawe susah, RT-ne tambah susah. Ibaratnya warga mbok gawe ning warga to masyarakatmu, mbok gawe kebanjiran. Iki dadak nangsu akeh-akeh banyu ngono kae suntak kene wargamu. Bayangno. Tambah susah RT-ne mesakne to. Ya nek kon bayangke kok sik tak bayangke aja tekon sik nek aku muni wis lah gek tekon meneh kowe. Wis tak bayangke saiki. Piye? Ya udan ra mungkin ana bayangan matahari ra jedul katisen kemuan. Ya ora enek hubungane to RT kok mek bayangan udan. Lah saiki umpama ngampe nyalonke dadi RT wis dadi lah wong RT-ne susah malah kon mulyake wargane. Ya tapi sayangnya bisa nganggo umpama. Biasanya nganggomu kan asline. Lah asline kan ya wis ganti kuwi kan dhisik. Saiki umpama to. Cara dene ya. Nek galempung ngomong. Cara dene. Cara sing nganggo dene. Padahal saiki cara dene iki wis ra ono. Onone cara mah. Masuk. Corona tapi ra nggo dene lho. Lho kuwi. Apa tuh? Wes singgah to. Ora ding. Tak tulan jagung wes singgah to. Ya ora gelem milih ya ben calone laene sing dadi to. Wong aku ya ora nggarap RT kok. Lah malah wargamu ra sida susah. Ya ben do mulya sing susah cukup aku wae. Waduh. Mesake wargamu. Ya bantu kowe terus. Lah wong kowe iki ya lucu iki. Lah wong kene wis butuh bantuan kok malah kon bantu wong. Kowe iki mbok iso mikir sithik to pertanyaanmu. Kan RT. Lah RT kan gek nyalon. Nah, makane. Wong dadi. Makane kudune yo nyalon yo. Ya kowe lah dadak nyalon ning RT urung dadi dadak nyalon. Mbok rebonding apa? Nganu dimuhak. Waduh, Aduh enak. Aduh enak. wis ngomong kowe to tak sauri wek tidak bukan. Moh nek kok sauri. Wong posone rung tekan kok kon sahur terus. Iku iso tak gawene anu to poso kowe to. Ben kaya meh bodho ngono to. Lah enek wong nyanyi.